Mbak Chandra. Wilujeng dalu Pak Dalang. Nah, nyambut gawe sowan ana ngersaning para warga ing Jatirogo lan Sidoarjo. Nggih. Nah, nek kowe wis akrab karo piyai kene. Mergo kowe iki ya asline Karangdawa. Ngendi Karangwungu putrane Swargi Pak Singkek. Ngono tak pek bojo. Nggih. Apes. Apes mbok pek bojo. Lambemu Lah ning Karangdawa ki kebak sawah ning ngene jenengan kur kebak. kebak apa? Rawuh. Wong nyatane sing nyanyah-nyunyahe kono kok. Ngaturke apa saiki singkong keju apa tambal ban? Sing enten utamane mon apa? Sing enten utamane wae tambal ban. Ya. Yo diaturke. Sik, anu nganggo properti. Nganggo properti. Nyilih dingklek. Oh. Mikul beduk, ayo. Aku tak icik-icik wae. Ya. Sik. Ora nggawa cokot mono to? Ngono. Yo Buria nggawa hooper iki. Jan. Ikeng keparang bersani ora gur bapak-bapak nadyan ibu-ibu luar biasa antusiase. Jan matur nuwun. Sehat selalu nggih, Bu. Amin. Amin. Apa saiki tambal ban? Tambal ban. Tambal ban, ya. Kacamatane keri, Pak. Kacamatane apa? Kok kacamata ngene Mas Mincung kae lere. Ya. Heh? Kacamata. Iki yang Mas Mincung iki lho. Iya. Kok ngeblur kabeh. Yuk diaturke lagune Mas Ferry tambal ban. Aku iki tukang tambal ban.
Thank you.